Pebanggian ingkang angka kalih nggih swanipun kadang panglipur tembung budaya kang midul saking tlatah Grabak sumangga kinara sumela miyak sepining swasana ing samangke kepareng atur lagon panglipur dumateng jengandika sami mugi ing samangke sageta dados sukurna ning manah jengandika sami kinarya sumene hangrahabi daharan ing samangke ingkang sampun jumawis lan sumangga sugeng hangrahabi pasugatan daharan lan ingkang dereng pikantuk kasuwun ngrantos sawetawis. Ora nduk sawanipun Kadang Widawati sesen perangan wekdal ingkang kalih monggo ora nduk. Nggih. Ora nduk napa rondo nduk pripun ta jenengan? Iki kepengin rondo apa piye? Mboten ta. Kita SMP kok. Oh iki kena MC iki biasane mandi. Mboten. Mboten. Nggih samenika niki timbang. Penyanyi ki nek solehan iki Bu. Wah jen wis wontene sae. Ning kocap ora keduga karo bojone was. Niku le masak teko anane asin. Niku pun umum nek piyantun estri niku mancen ngoten niku. Nek kok sedina wae wong wedoke ora galak berarti tandane gek masuk angin. Tur nek galak kuwi tandane ndoge akeh, Nduk. Ndoge? Lah iya ndoge wah, ndoge. Ana 3 tambahi 2 ya jeh wani ya, Mbok. Wani iki. Mus tunggal kowe ora duwe kok arek tambah 3. Anggepe aku ki sepindho kok. Jen apa? Sepindho. Ilang kabeh jare Mbak Febri. Ilang ya. Anjir sakmenika ngrencangi Bapak Ibu ngerah pasukatan ingkang angka kalih sakmenika wonten tari piring. Menika ngaturi uninga bilih pahargyan wonten wanci menika kasengkuyung dening Kadang syuting Bala Dewi. Nggih, Bala Dewi video tau nyuting ketoprak waduh pasti syuting dhisik rauman mik. Tahun 2022 ya Mas. Lan ugi kasengkuyung Kadang sound system. Sinten asmane Mas? Sinten? Oh tangga dhewe. Mereke tangga dhewe. Iya wis. Sone kepenak ayo iki. Mbok pilih Bapak badhe nyawiji? Om mau nyanyi? Wah kalau kula pun Ibu. Wah tulung. Oh ancen wis praupane iki ya Bu anggepe nom terus. Oh ndak terima saya. Waduh. Ije semoga Pak Riyadin.
kembang wonten gubeng asmara sakmenika Pak Eko sampun kaaturaken ngrencangi Bapak Ibu angrah bebas sekadane kan sampun sumadyo semoga ingkang sekeca ing mardika sinambi midhangetaken tetembangan kalian kok sakadang tembang musik menika kerawan pametri budaya menika Ibu Sinden Mik Utami ya menika saking para kadang kula wangsa panjenenganipun Bapak Siono kasuwun nyaket wonten Pandaya Swara nderek lelipur nggih Ibu. Menika piyantunipun pundi? Ibu Utami sakmenika. Menika garwanipun Ki Dalang Gunawan Suwargi. Oh nggih. Dalang kondang saking Sawangan iki, Nduk. Oh nggih. Piyantunipun pundi? Ibu Utami ingkang pundi? Lha menika kasuwun nyaket paring dana swara nggih menika para pandemen menika sami kapang swantenipun Ibu nggih. Monggo pundi? Oh Ibu Utami monggo Ibu. Menika dipun padosi pandemen. Padosi rumiyin Pak Eko. Wis tak goleki nganti tapis tekan nggon piring-piring pokoke. Nggih teng nganu mriku pawon-pawon mriku. Iki pawon mriku. Monggo sugeng dahar Bapak Ibu. Ola niki Pak. Pundi? Niki piyantune. Waduh. Kula padosi caket piring-piring. Aduh, jebul sampun dumugi. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah nggih. Monggo Ibu menika mikipun ngagem ingkang menika mboten sae, Bu. Nggih, niki sampun sae sedanten mike. Mige niki pun sae mige. Ibu terus nuwun. Dipun dawuhi napa Mbak kula niku nembe asah-asah kok dicelok. Jenengan isa-isa ngagem ngenten iki, Bu? Nggih, aku biasane isa-isa betul daster. Aku lho kepala sukune. Piantun tumpang niku ampun malih asah-asah Mbak. Macul mawon gelungan gedhi. Oh, ngoten nggih. Nggih. Semoga Ibu badhe sesekaran senaringan Timbang misi. Oh nggih. Apa nyanyi apa aku ora tau nyanyi nduk iki Mbak Febri. Ayo. Gus sembrono. Kok malah kon bokong semok bareng. Ora iso.
lho. Sijine. Ngatur yuninga dumateng para gotrah kadang saking panjenenganipun pinanganten putri saking Wanalila kasuwun nyaket wonten ing sasana pinajang sasana adimulya saperlu nderek foto-foto nderek sungging raga. Iye, matur sembah nuwun menika setunggal lagu malih wewayangan kagem Bapak Ibu monggo. Pangapunten ya Mas, nek elek ora tau nyanyi kula. Hah? Iya nih. Apa? Capek gunung. Iya. Oh nggih. Nggih. Ya.
baleni pisan meneh sing duwe omah ki iso lagu iki. Wah, jan piye to? Gelo nganti SW diglethakke ngono lho. Kene mriki. Ayo ya. S os S. S os S. S os S. S os S. Ayo ya. Nah, lah niki nggih penyanyi ibuke mantan kakung. Nah, ayo Mbak, jenengan sing tose ora kesusu. Ayo ya. Ihu. S os S. Ayo ya. Asik. Mereka ben dipresani. Kene rek. Ayo ya. Asik. Ayo Rino. Ayo Mbak. Asik. Ayo ya. S os S.
Matur suwun, Mbah. Ha iki nek kek nyanyi ngene iki gendolone ditinggal sike ora usah gawe sik praisike. Matur nuwun, Mbah. Matur suwun. Ngakune mono bakul bubur, bakul gendolo ya, Bong. Sewantenipun nggih, saya sangat nggih. Nyaosi uninga dumateng para kadang gotrah saking pinanganten kakung kasuwun nyaket wonten ing sasana pinajang sak perlu nderek foto-foto monggo sumangga kula dherekaken. Tasih keparing nyawiji kalian tembung pro kasuwun paring lelagon kadang widowati ingkang urut kalih Nduk Febri. Nggih, tasih dipun pinangkani monggo setunggal mboko setunggal bepilih wonten panyuwunan, Bu. Nyuwun apa? Anggaran nyuwun duit nguranti duit. Waduh, pertemuan dua. Aduh. Iya, aduh, iki pertemuan dua. Jangan saking Wonolelo nggih. Waduh. Iki arep pertemuan sing ping pindhone. Mboten gratis mawon, Bu. Gratis. Wah niki penyanyine nggih sugih wis. Sugih-sugih sak ngrabak niku masih teng kuping mun. Ageng sanget. Kembali. Wah kembali, nggih hadir. Hadir kembali. Hadir kembali Iki untuk kaya Febri. jin ya, Mas. Nggih, tasih bersama Tembung Production sak menika. Mbak Bilih mau sing ngersake pertemuan dua sinten sak menika? Niku. Oh, Ibu. Oh, jadi jaluk lho, Nduk. Oh, duet. Oh, nggih. Oh, duet. Kok Bu, langsung mawon duet kali kula? Ah, boten durene. Ya Aduh, ya Allah. Allah. Jebul penyanyi karaoke Penyanyi, sak menika. wus. Ning teng griyane dhewe lho, Mas. Nek mbok menawa biyen penyanyi nggih, Mbak. Ora ana sing ngundang. Nggih, pertemuan dua boleh. Mas Danang jare ora nyawer Mas Danang. Nggih. Mas WA jare mumpung ibu negara ora ana iki. Ora jebul ibu negara sing WA kula. Nggih, wong turene nganu, sawerane pun dibetul Mas Danang ngono. Nggih, kali Mbak Gista ndi Mbak Gista mau ndi? Hilang mau. Turene njaluk sabar Mas Danang. Nggih, nyambi nunggu antri nggih niki. Arek nyanyi dhewe apa nek wakil bayar? Ora alah Jan. Iki ana wong papat lho, Mas. 5 lho. Alah Jan, matur sembah nuwun, Mas. Aku seneng nek ngene. Kok tak foto kok tenane iki kok. Mas Danang nyanyi ya? Ora. Ndi Mbak Gista mana ndi? Ayo Mbak Gista nyanyi yo. Jare arek sabar. Yo, sini. Sama tante. Para ibu baru. Aja nggak usune Desi. Repot. Ayo sini mau nyanyi enggak? Enggak, aku sudah di ini loh diupah loh sama Bapak Danang loh. Kamu enggak mau 20.000? Oh ya wis, enggak mau. Langsung dicus sabar aja. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele ning rasane kaya tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emenen teras bagusmu ndak beda karo atiku rungono tambangan manismu. Aduh sayang ngapunten isaku yen dereng saka nuruti apa karamu. Tapi aja semangat ana dina liyane bakal tak upayake mbek
Danang sakmenika sampun ya, Mas? Hah? Pak Poyo. Pak Mono. Pono. Moyo. Oh, Pak Moyo. Pak Monyong. Oh, nggih. Ajeng nyawer sakmenika. Halah jenengan kok njok ngoten to, Pak. Turene wau pun sangku saking griya ngoten to. Jebul kon ngerogoh dhewe ya ora wani ndang ngono. Nggih. Nak seneni bojone ngono jare. Nggih matur sembah nuwun sampun setunggal tembang sabar. Lanjut malih sakmenika. Oh nggih. Lagune apa ya, Cok? Ego. Ya. Oh nggih, Ibu. Ibu ngersake lungiting asmara sakmenika. Ada apa, Mas? Manut. Oke. Dikasih lagu-lagu terbaru dari Tembong Production sakmenika. Ada pripun, Pak? Ajeng nyawer, Pak. Kok pun roga-rogongan ta? Nggih. Sakmenika ego wong tua langsung dikasih. Ya Allah kon mikir barang. Gini, oke.
Dua tembang telah berlalu, Pak. Dilanjut apa gimana? Lanjut. Lanjut terus. Niki tunene sedalu natas nggih. Napa mboten? Alah, pentilane niku lho pentilane. Nah, empun caket mboten? Alah. Sik, ganti. Ya. Niku ki pancen nganu, pancen dijarak napa pripun, Pak? Dijarak. Nah. Aku cenil-cenilane iki lho, Mas. Iki padha dene tukang operatore ya ora iso muripke, Mas. Oh, nggih. Kesalahan teknis sak menika. Nggih, setunggal mbok setunggal lumantar tembung pro sampun kapiyarsa. Nggih. Lagon-lagon irama dangdut ugi campur sari mugi dadosna korona ning pangelah. Oh, nggih. Menika sampun dipun lajengaken napa? Wonten doa nggih. Setunggal tembang malih nggih. Sik karo foto-foto kan. Ora iki foto. Nggih, sampun sak menika. Tunggal tembang malih nggih. Nggih, Pak Eko. Nggih. Samenika tasih wonten acara inti doa nggih, Pak nggih. Menika dereng paripurna Dereng nggih, paripurna Bapak Ibu. anggenipun. Tesih wonten adicara doa. Nggih. Ini kok sampun.
Satu walau ora pertemuan dua sudah berebet niki.